Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Tru monggo. Pas ndol diel. Ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene iki lho. Banting. Ora kaya ora kuat kok. Mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metune. Oh, pripun man? Bareng Bagong muring-muring kok atiku ora penak. Mulai kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulat, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhakake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Wah, ladal. Grewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis taken dawuh. Ning sampeyan ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing nang ngarep ning kowe sing tumandang lho Dur Kartomarma. Nggih, wis taken dawuh. Oh. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbaya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lha Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap? Kae pipa rokok.
Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sida perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genar boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara karang kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Durantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma. Jebol jajamu warat. Mat ora iso. Hoi. Iya. Oh, bendo saentuke.
Surtayu Petruk kowe nungkul mboten nungkul nek wis tekaning mati lakon penjangka monggo mati wah kowe diat udar kowe mati Durmagati dacal kepala nyata Pitlu. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo Pengilan Halya Dulmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Lho, masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltamalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, drame iki celo bae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngrutuk dlam. Iki ngeplak wis lara dados-dados. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Lho. Wis sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluntung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebalang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho 20 sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Ha wong saka wesi kowe ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati.
Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Ora pas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Aji gelel. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurik. Uli. Uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Ha tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dheweke ngomong kali kula. Dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ha kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo Selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus Kalah, Man. mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe meng batur Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ra isin. Lah, isin niku nggo melem ilang.
Lah masalah mudul wakat ketemu-temu skala kalau petuk kan dadak. Ijen lah madang tenan. Cit, non. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus piye kula ana cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju kok. Kaya ana krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turan krupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret, Mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arti entekke dhewe. Sampeyan lek omong ya kleru-kleru Petruk demen mlacot ora. Den, maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa. Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kalih sampeyan. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara.
Bandak. Ayo, banding. Jotos. Banding. Jotos. Ciwit. Banding. Pengkal. Sing abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho, Tru monggo. Pas ondol diel, ora apa-apa tak antem diel lho. Aku disaut ngene lho. Banding. Ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki kowe karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndara Antasena, ora njaluk sak biyantu Ndara Antasena, kalah kok. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Ndara Antasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Seta karo Sata Kurawa. Ana wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndara Antasena kedrawasanten. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi aku Ndara. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus takon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku takon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Di Dursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau nek ana HP tak video. Tak tuduhke sampean singane Maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah.
Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusana nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis gek ngempet-empekan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Sampun. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, apa? Pun nang ndero. Wis. Nek panas asine durung kowe, Gus. Lambimu ora. Men silir. Silir. Wis cukup nang kene, Gong. Terus niki daya kekuatane kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Gleleng aku nyuk. Nyuk dongkulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi, mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke, mesake ora. Urung arep dok dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sarean e. Heeh, ora ning kono gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah ndak. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedol ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem ya ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabur mau. Oke, carane nyewa suwiwi. Oh, tak plothot. Tak plothot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Kowe, aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko barang metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten ora. Kowe truk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong.
Saya Truk. Aku arep ning Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngantel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang kok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandeg ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Bawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo Truk? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayu jan iki apike ngeri-ngeri suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja jos, banting, aja tos, jiwit, kempal, bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, lakon lho. Ati iblis motor wae, ada kudus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Tratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten.
Bagong. Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kaya. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supandara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culna. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culna. Bagong aku culna, aku tak melayu. Petro aku culna, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlocot. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Sembur. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngumet pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Ora iso mong to Kang Supandara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Slupane idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngarep. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno pae wat timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake.